Terus kalau sekarang mukadimah ya, ada beberapa cerita di Quran menceritakan omongannya wong kafir yang salah, ya. Omongannya wong kafir itu yang apa? Salah. Karena omongan sing salah itu didengar orang yang faham. Terus kowe oleh nglafatno semangat kan ketok goblok e. Selain ya wis goblok tenan maksudnya. Misale laqad kafarul ladina qalu innallaha. Nah, terus kowe muni sing mbok waca banter innallaha salisu. Salah. Tawa laqad sami Allah qala ladina qalu innallaha faqir. Terus ujug-ujug ning speaker kowe muni innallaha faqir. Bongok-bongok ngono. Ya kan waqalat laqad sami Allah qala ladina qalu seleken kan. Berselekan ujug-ujug muni innallaha. Bayangno nak krungu wong sing paham, cah iku piye bengak-bengok muni innallaha faqir. Nah, hikayah-hikayah yang seperti itu, cerita-cerita omongan seperti itu, ayakhfadhu biha napa? Sauta. Suarane kon lirih dan orang melahirkan salah napa? Paham napa? Salah paham. Tapi alhamdulillah ya ning Indonesia wae sing ora paham. Barokah dadi akhire ya tenang ya napa? Tenang. Kayak pondok-pondok ini kan lucu kan. La'allakum tatafakkarun waqaf. Barang sesuk setor kene nah cucuk fit dunya wal akhirah. Mergo halamane jan halaman fit dunya. Jare wong serah nahwu ono fi kok ngarep dhewean. Cara yang ngerti nahwu kan itu masalah besar karena fi itu butuh ta'alluq no. Nah itu di Indonesia kowe kudu syukur baru kae ra paham udah ora piye-piye no. Napa? Ora piye. Ane paham sing syukur, ora paham sing syukur. Jadi ki cerita maksudnya etika ini, adab ini kanggo sing paham. Cerita-cerita yang sekarang itu tentang wong sing paham. Wa minal adab lan setengah sanging adab ida Quran alikane maca sapa wong nahwa wa qalatil yahud. Lan ngucap sapa al yahud oleh ngucap Uzairun ibnu Allah. Wong Yahudi ku komentar Uzair itu anak Allah. Aku keturunan kaji, soleh, khusyuk, waqalatil yahud, terus muni Uzair ibn buanter. Sing krungu bento pisah. Lho jebule ning Quran ngono Uzair. Kan panjang ceritanya kan apa? Panjang. Mulane bener wong simaan bener paham untuk gubebut bener. Dadi menisan. Padha ora pahame penak oh. Waqalatil yahudu ya duwahi. Ya duwahi di tangan Allah mahlulatun dibelenggu. Allah iku medhit, mek dhuwit kok ngirit-ngirit jare wong Yahudi. Jebule kaya mbok critakno buanter. Nek ke maca ayat sing mari salah paham ayat fidho utawa yen tong nglirihno sapa wong biya klan ayat sautau ing suarane wong. Kada kok mengkene kana ana sapa Nakhoi Imam Nakhoi ya falu nglakoni sapa Nakhoi. Nggih kathah cerita-cerita ngoten. Cerita ngoten. Ya cara-cara contoh Jawa ngeten, wonten wong alim ku anake iku dijenakno elek-elek, parmen. Maksudnya elek ora Arab. Ora Arab cara wong Jawa. Maksudnya dijenakno elek ora kelas A, mboten elek maksiat iku mboten. Anak jenenge sapa? Padha wong alim, Parmen, Parlan. Pokoke jenenge sing ora jelas-jelas. Kok ora mbok jenakno Muhammad Abdul Qadir Jilani. Nah pas sekolah ra munggah lho ribet.Was, Abdul Qadir gobloke ra karuan. Kan yo repot. Jadi kalau suwon sing jenenge Parmen nggih sing syukur. Parlan nggih sing syukur. Piye-piye di sisi positif. Ngono nek wong alim anake jenenge Jawa, ya mau ora papan atas. Parmen harta wae jeneng Jawa. Takoki kenapa jenenge Jawa? Sing ngaku nabi ku jenenge Arab kabeh. Sing jenenge Jawa ora ngono. Jadi relatif aman napa? Aman. Bisa sing ngaku nabi jenenge Musaddiq. Mergo dene iku maca Quran Musaddiqon. Oh iki jenengku. Parmen ora ono apa? Aman. Jadi maksud kula ngeten sing ngaji kula selesai niki sing jenenge Arab nggih sae, sing Jawa nggih sae. Sing ora sae wong ra jelas iku. Mesti nek kadung Jawa dinikmati no. Misalnya anakmu jenenge Muhammad itu pujian terus Muhammad. Saya Hamid Musa Muhammad. Maksudnya Muhammad anakmu. Tapi sing krungu ning jaba kan. Kowe wong Islam kok nganggep Muhammad iku prop. Lah maksude lafat-lafat ngono iku aja banter-banter, mergo marai salah. Paham ngono lho maksude. Lah Quran yo ngono, kadang ana cerita Kanjeng Nabi dikomentari Majnun padahal iku dalam konteks nyeritakno omongane Abu Jahal.
Lah Abu Jahal iki maca lonon pas inna kalama julun buanter. Ngono maksudnya dong ya. Alhamdulillah lumayan. Ya kira lah pokoke iku bakas ngono iki bakas ngono paham kok. Ngerian ki wonten santri sarang pamit. Mbah, anak kula tak jenengan kok jenenge jenengan. Ya ora apa-apa. Bareng suatu saat bareng anake mulai gede, waduh enak belimpi. Ngamuk kuwi. Iya kan bingung. Nyentak kuwi. Sulatep kan. Ya misalnya santri kene terus jenenge kok Kang Ali kan kiai iki alternatifnya Kang Ali. Jenenge Ali Imron. Li bocah. Iya soalnya jeneng pancen ribet. Ora tafaul lho, ben tafaul wong saleh, ape tafaul raine anakmu ora kok siti tafauli. Masalah kan, rai-rai masalah, bapake masalah, mbak yo. Jane anak iku wis korban dul-dul. Ndekne beli ngono iku gene kok kowe kok malah sing janggal. Kok iso nakal ngene kok asal usule piye? Asal. Kabeh. Asal usule yo gene lho. Ora tau sinau bab gen to. Wis wae walhasil yo nek maca Quran nek ora paham nisan buanter cepet gak jelas. Nek paham yo nadane sing. Mergo sekali kowe salah ekspresi ku malaikat Jibril bingung kan. Finnari khalidina fiha guyu. Barang babasir nangis. Piye karepe cah iki yo? Bar seton gede-gede kagum lho bakas. Iku kancane apa misanane kok bakas senenge ra karuan kok. Wa istahabulan den sunatun wal bukau nangis inda qiraatul Qur'ani nalikane maca Qur'an. Ya sing paham ta. Wa tabakilan maksa nangis, golek nangis mesti maksa nangis liman maring wong lak tiru kang ora kuwasa sapa man ali ngatasi buka. Nek kuat nangis yo nangis-nangis. Maksa hazan lan susah wa khusyu'i lan khusyuk. Qala ta'ala wa yakhiruna lil azqani yabkun. Lan padha jungkel sapa ngakeh. Ketika Allah nyifati wong apik kuwi wa yakhiruna lan jungkel sapa ngakeh lil azqan maring pira-pira niki napa dagu utawa kuwi janggut yabkuna halin nangis sapa ngakeh. Ketika Allah cerita orang baik di antara cirine kuwi nak maca Quran sering napa nangis. Ya tapi sing pas nek ora paham ora usah ribet napa. Wa fil hadis qiraat Ibnu Mas'ud fa fihi faidan mungkon nalikane ngono ainahu te mripat lorone nabi suca lorone nabi utadrifani berbesmili ya apa ainahu. Nah niki mawon sing kula critakno jenengan. Ada dua peristiwa rung ana tenan terutama kanggo hafid-hafid. Rung ana tenan kanggo hafid-hafid. Kata Imam Bukhari dan kata semua ulama. Quran itu ada dua cara. Satu qiraatan al-syekh, murid baca di depan apa? Guru. Kedua as-syekh yaqra'u alat tilmid, syekh yang membacakan. Dan semuanya pernah dilakukan atau dipraktikkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau setor Quran kan murid yang baca, no? Nah, tapi awal-awal tetap guru yang baca, melatih, bikin percontohan kan. Sing jare A ngene kon mlebu. A kurang A. Barang kurang mangap, oh iki mlebu. Ya ada guru sing. Nah, Kanjeng Nabi itu ada dua sahabat yang masyhur dalam sebuah cerita. Satu Abdullah bin Mas'ud, dua Ubay bin Ka'ab. Ya, satu Abdullah bin Mas'ud, dua bin Ka'ab. Dan dua sahabat ini termasuk 7 sahabat yang papan atas dalam hal Al-Quran. Karena ada Mu'ad, ada Ubay bin Ka'ab, ada Ali, ada Utsman. Terus Abdullah bin Mas'ud di antaranya. Abdullah bin Mas'ud pancen tiyang pinter. Jadi ketika Kanjeng Nabi ngutus Iqra aliyal Quran. Kula hafal betul hadis ini. Iqra aliyal Quran. Cung aku wacana Quran. Terus faqara suratan Nisa. Beliau baca surat Nisa. Ya baca normal. Nah, ternyata pocok terus Nabi itu mulai tidak kuat, tapi lebih enggak kuat lagi ketika ada ayat fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahid. Terus wajina bika ala haula'i syahida. Piye, Mat? Nak semua perilaku umat itu dipersaksikan nabinya dan kowe iku dadi seksine umatem. Misalnya nyekseni si A iku tangi akeh. Iya, Mat. Nggih. Saiki mondok tapi kodok terus yo, Mat. Nggih. Nangisno wong. Maksude nyekseni umat sing duwe kasus. Mane kok jadi kasus sakake Kanjeng Nabi. Nangis Kanjeng Nabi. Soale sing takep KPK iku umatem, Mat. Nggih. Sing kelakuane nganggo dhuwit kas masjid. Nggih. Wah, iku sing tukang korupsi terus duwike tinggo golek babon iku sapa? Mulane keng saleh dul-dul iku ngel-ngelo Kanjeng Nabi nek kira saleh. Meskipun Nabi akhirnya dikei hak napa?
syafaat. Tapi kan yo sakake. Ikan bakas sakake no. Nangis Nabi, mergo Nabi ku ora kersa nyekseni umat sing bulet-bulet. Maksudnya kersane iku ora kersa. Lha nyekseni kok kula seneng mulang. Misal iya iku sing mulang iku kualitas asase iku bah iku matur nggih. Kan penak napa. Man penak. Lah aku sing mulang iku sing rofa diwaca jer ku sapa. Sing jer diwaca rofa iku sapa sadat. Kan lha iku nek sing ngaji ora tau ngrungokno men ngurusi mik terus sapa. Iku sapa iku? Lha iku sing ngaji mu hiburan iku sapa? Timbang nganggur iku sapa? Nggih. Umatem nggih kan yo. Lah iku nangisno wong. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahid wa ji'na bika ala haula'i syahid. Piye maksud ben ana peristiwa kabeh umat diperdatangkan saksinya dan kamu jadi saksi mereka. Ya nek pas nyekseni Abu Bakar, Umar, nyekseni wong saleh-saleh, Mbah Sunan Kudus, wong saleh-saleh tenang. Nek nyekseni ngene-ngene iki. Nabi nah. Lah pas nangis iku ana faidan humazani rajulun ana sing gawe Abdul bin Mas'ud. Gila sahabat yang lain kan di depan umum pas Nabi nyuruh. Maksudnya kowe mentalamu Nabi nangis seguguan kok terus Abdul Mas'ud. Lah iku terus Abdul bin Mas'ud kenane faidan ainahu tadrifan. Ketika tak waca iku roh Nabi iku Nabi nangis. Intine terus karena nangis prilakune Nabi berarti sunnah. Tapi nak kowe nangis ora ngarah dianggep perkara ngene iku. Paham? Kasus. Ya melane cara kula ning bab iki ora usah nangis. Mergo beda Nabi nangis iku pas nak kowe ora pas. Lah nak guyu Gus, ya padha wae guyu ya ora pas. Ya warwer iku sing ya sing pas iku lha ono gak dipilihan no. Ya iku jenenge faqih fa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala. Terus ana sahabat iku sing sitok Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab niku nangise walian, sing nangis Ubay. Mergo sinten? Kula apal hadise. Kanjeng Nabi mangi Ubay jenenge Ubay bin Ka'ab. Inna wa ta'ala amaroni an aqra alaikal Qur'an. Niki walian guru maca ning murid. Aku diutus Allah, aku kon maca Qur'an ning ngarep. Aku diutus Allah kon maca Qur'an ning ngarepmu. Inna wa ta'ala amaroni an aqra alaikal Qur'an. Ubay bin Ka'ab ora goblok pinter ini. Allahu samanilak radi mat ya. Allahu dari Allahu samanilak. Tenane Nabi. Allah nyebut jeneng kula napa asal kon maca ning sahabat ya. Dene mesti Allah nyebut saya apa asal sahabat. Terus ngandikane kanjeng Nabi, Allah samanilak. Allah samak. Maksudnya Allah nyebut jeneng men. Nangis. Mesti secara Jawa sak ndekne kok disebut Allah. Oh keren disebut Allah sing di dunya. Wong ditakoni presiden banggane ra karuan, ditakoni apa? Lho cara kowe dibakas Allah. Saya ku ngaji paham to ora ngono lah aku. Semenenge ra karuan. Lho Allah lho pangeran lho, Rabbul Alamin sing di langit bumi. Toh. Spesial. Nangis mergo rasa disebut apa? Oh disebut RT seneng ra karuan. Sing ribet itu disebut bank cat waya bayar itu. Nangis. Berarti Allahu samanilak. Nah, ya jadi ada. Lah itu terus jadi ilmu Quran ana qiraah al-syekh, ana paham ana murid sing maca al-syekh, ana syekh maca ning murid. Iku ada dua peristiwa sing sitok Kanjeng Nabi nyuwun diwacana Quran. Niku diwacana Abdul bin Mas'ud. Hatta idza balagha tadi fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahid wa ji'na bika ala haula'i. Lah nek pas ana hisab koyo ngono terus yauma idzi ya waddul ladina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihimul ard. Wong kafir-kafir karena gak diharapan mereka ingin disamaratakan dengan bumi, sepen dibigo lah manusia ben luluh lantak mbek bumi. Iki jenenge law tusawwa bihimul ard. Mendingan kula ora dadi manusa Gusti wis dadi lemah dibigo dadi sitok. Nah ayat ini yang kemudian dimaknani di ayat yang lain ya laitani kuntu turaba.
Arab-arab dadi lemah iku bebas hisab. Iku padha wae ayat apa lautu sawwa bihimul ar. Iku padha wae ayat wong kafir ngeluh muni ya letani kuntu. Ya mesti Nabi nangis wong roh koyo ngono. Koyo apa sing dialami peristiwa. Nah, terus setelah itu jadi ilmu masif. Kemudian terus ana ulama-ulama sing milih ayat-ayat paket himat, paket khusus, paket enak seneng. Lha iku sing wajib kowe apal ya, eling-eling engko goleki nang mulai. Nek ora iso takok wae kesuwen nang golek. Takok Kang Ali. Iku ayat piro? Kesuwen golek dhewe. Yaiku ayat arja ayatin fil Quran. Balene arja ayatin. Arja iku sangka kata roja terus di elekno afal tafdhil apa? Arja. Arja ayatin fil Quran luweh kaarep-arep ana ayat ning Quran iku ayat kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad wong kafir 70 tahun 80 tahun maca la ilaha illallah pisan Muhammadur Rasulullah pisan ku kesalahane masa lalu dihilangkan. Jadi ono wong kafir 80 tahun 100 tahun kafir kok ape mati kurang sak menit ya syahadu syahadatal haq maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dosa kafire ilang kabeh. Pemene kowe sing sering tahlilan maca la ilaha bolak balik kebanter. Wah iku setelah itu mau yufar lahum maqad salaf. Malah kowe gawe hadis anyar mata qaddama min dzambi wa mata akhir. Lha iku arja ayatin wa arja ayatin betapa baiknya Allah ambek kawulane wong sing kafir dengan panjange koyo ngono wae begitu mudah dimaafkan mergo nglafatno kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Lah kowe ora trimo iyan tahu mulai cilik lahir diadani la ilaha illallah. Latihan tahlil, bariku nganti dadi kiai yo mimpin tahlil. Nganti ape mati yo ditahlili. Top lah kok apa? Top. Iku arja ayatin, no? Ayat paling memberi harapan, no? Ayat paling